Oh no. Ayo coba. Nah, oke. sip. Bokong sema, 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 bokong sema. Di sanggul, sanggul, sanggul yo nganggo cucu. Bokong sema, Ala sema, sema, bokong sema. Oke, aku penonton yang kono trimo, penonton kono trimo. Sing ra trimo karo kene aku. Ngapa? Nggak kono apa? Aku yang ngilang ini, Pak Dene sini yang dhuwur iki lho di zoom. Kene nyekel HP rokoki banter. Mangsa. Ya bene dhewe membayangkan. Lah kok pakai HP kok. zoom. Bangsane dhek iki arepe ndelok percontohan sapi